Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah rahmating Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula saha panjenengan sedaya satemah wonten ing dinten menika saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahayon. Dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang tansah kinebekten, para Bapak Ketua RT saha Bapak Ketua RW ingkang dahat kinurmatan saha sedaya warga masyarakat Kampung Banten ingkang bagya mulya. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, awit sih wilasaning Gusti, kula saha panjenengan sedaya saged pinanggih wonten ing adicara pengetahuan kamardikan Republik Indonesia kanthi kawontenan bagas waras boten wonten alangan satunggal menapa. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula wonten ing ngarsa panjenengan sedaya minangka sesulih saking panitia saha warga Kampung Banten ngaturaken sepisan sugeng rawuh saha matur nuwun dumateng para tamu saha warga sedaya ingkang sampun nglonggaraken wekdal kagem adicara menika. Ingkang kaping kalih, kula saha panjenengan sedaya wonten ing mriki badhe mengeti dinten kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 87 tahun. Mugi-mugi lumantar adicara menika kula saha panjenengan sedaya saged mundhut tuladha saking para prajurit saha pahlawan ingkang sampun merjuangaken kamardikan menika. Ingkang kaping 3, kula minangka sesulih saking panitia nyuwun agunging samudra pangsama dumateng para tamu saha para warga wonten ing adicara menika menawi kathah kirangipun menapa saking papan palenggahan pasugatan ugi anggen kula sakonca nampi rawuhipun panjenengan sedaya. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken kathah kirangipun saha klentang-klentu anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.